Salawat salam datang kajeng Nabi niku wau dereng kula panjatkan. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala sayidina Muhammad. Sik saderenge sampun kenal kali kula. Oh sampun tangga dhewe nggih. Sing dereng kenal nami kula Umi Laila. Cuma nek biasane cara Surabayaan biasane ditimbali ning Umi Laila. Oh nggih pakal, pakal Pak, pakal. Bapak Ibu ingkang kula hormati, monggo saniki sing pertama diniati ngaji ndolek ilmu. Dadi ganjarane wong ngaji ndolek ilmu iku ganjarane padha kaya wong sing sembayang 1000 rakaat. Jenengan budal ngaji teko omah mrene sak jangkahan oleh omah gedhong nang gone swarga. Budal ngaji sak jangkahan ganjarane omah gedhong nang swarga iku panggonane. Sak jangkahan oleh omah gedhong nang gone swarga. Keporo nang kene turu ya gak apa-apa, tetep oleh omah gedhong. Apa maneh sampai ngiler. Oh, tambah tingkat gedhonge. Dadi diniati ngaji ndalek ilmu para sederek monggo lan ngaji. Saman gak elu selawatan lapa elu menggos-menggos. Elu selawatan nggih. Cek gak oleh menggos-menggos sik tok oleh selawatane pisan nggih. Mungkin kula sing selawatan jenengan kari ngetuti mburine, peron. Ibu-ibu peron. Monggo para bapak ibu sing sregep ngaji supaya dadi wong sing ngerti. Sing ngongkon nyauti owo-owo elu sapa? Do kula ngomong ngetuti burine supaya dadi wong sing ngerti wong sing lah bilang dong jare balen para bapak ibu sing sregep ngaji supaya dadi wong sing ngerti nek gak diuruhi gak iso. Wong ngerti ngoten larang regane, mulo nek dijak ngaji ojo ngantuk ae, nek dijak ngaji ojo dewe ae. Salatum salamu mboten sajane jawabane di depakno enggih ning Umi. Ya sak karep kula sing nyekel mic. Balen, para bapak ibu sing hadir sak niki pirengaken kula kandhani. Wong ngaji ngoten sangune mati, mula kapan malih lek mboten sakniki. Pompong durung ketekan pati. Salatullah salamullah. Jenengan ketemu koncone, mamin muslima ini, yaltaqiyani, fayatasofahani illa gufirallahu maqabla ayatafarroko. Ono wong lanang muslim loro salaman, saksuwene salaman gak dicoplok, lontrok dusone. Masih yoga ate dikentrok-kentrok. Dengan syarat, lanang podo lanang, wedok podo wedok. Oh gak bapak ambil ibu, mari ngomong ambil itik-itik. Gak boleh. Ya, mau tenang sal. Sing pertama niat
niat ngaji ndol ilmu, sing kedua niat silaturahim, sing ketiga niat bungahno sing ngundang. Nah niki penting, sing ngundang wis siapno sembarang kalir. Konsumsi wis disiapno kabeh, mari ngono jenengan gak ndugi kira-kira sing ngundang gelo napa mboten? Gelo, lah menggelokan orang itu menggelokan ki apa? Mengecewakan orang. Nah, mengecewakan orang ini kan boten saya. Tadi diniat nombongah noseng ngundang. Alhamdulillah niki. Nggih, tak urui. Ya, alhamdulillah niki kula jenengan sampun angsal niat 3. Nah, langsung titik mawon kula ngomong. Sakniki kula badhe bahas boten usah sing susah-susah, boten usah sing angel-angel, napa male wajah jenengan wis ketok susah. Dadi kula bahas sing gampang-gampang mawon nggih. Sing gampang-gampang napa kula jak jenengan ngeten. Niki kula biasane badhe ngomong doa sing biasane panjenengan waos. Napa niku? Doa satu jagat semerap. Napa niku? Ya napa? Semerap-semerap tok. Napa? Robbana atina fiddunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Intine nyuwun diparingi selamat bahagia donya lan akhirat. Lah donga niki kudu disarengi usaha ikhtiar. Jene kula jenengan saged gak yo bagian dunia akhirat. Yo nopo carane ikhtiare? Nah, niki kula gadah resep jene kula jenengan saged gak yo bagian dunia akhirat. Nopo resepe? Resep sing pertama, sabar. Nopo? Nopo kok sabar? Sabar ngomongi kok koyok muring-muring. Sabar, sebab menungso mesti dicoba kali masalah, nggih? Wonten sing boten gadah masalah? Boten wonten nggih, enggak ada masalah sedoyo nggih. Nggih, ketingal wajah-wajah bermasalah kabeh. Tiang niku mesti dicoba kali masalah. Wonten tiang niku dicoba ketepaan kok uripe enak. Duweke akeh, keluargane api-api. Dilala dicoba karo Gusti Allah awake loro. Awake loro. Wonten tiang niku diparingi awake sehat, keluargane api-api, tapi gak nyekel duwe. Masalah napa mboten? Masalah sebab urip tentunya butuh duit. Monggo. Alhamdulillah. Ya, monggo nyawang kula mawon niki luweh ayu kok. Nggih, monggo niki kaya luweh. Allahumma sholli ala Muhammad. Memenuhi kebutuhan sehari-hari ya butuh. Memenuhi kebutuhan sehari-hari ya butuh duit. Wong nyekel duit, ambek gak nyekel duit seje. Masih wong ngadep rene kabeh iki ketara, disi nyekel duit gak nyekel duit. Wong ayu nyekel duit tambah. Wong elek gak nyekel duit tambah. Wong ayu nyekel duit isa teku wedak, wedake larang. Wong elek gak nyekel duit ya. Dadi tiang niku mesti dicoba kali masalah. Walana beluannakum bi syai'in minal khaufi wal ju'i wa naqsin minal amwali wal anfusi wat thamarat wa basyiris sabirin. Bapak yang jawab Allah, ibu yang ngomong. Bu, tanda orang yang beriman ketika mendengarkan ayat suci Al-Qur'an dilantunkan hatinya bergetar. Wajilat kulubuhum, dibimbing dengan lisan kita dengan mengucapkan Allah. Kula ulangi sepindah male poron jawab. Poron nggih, monggo konsentrasi nggih. Konsentrasi, konsentrasi. An'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Iya, ana sing ngowo, ana sing amin. Ana sing amin. Sing bener awat amin. Sakarepe sampean. Nek prasa kula lho nggih, prasa kula amin. Gak tuman imam-imami waladolin makmume Allah.